Nganggo leren undal-ambekan luwih dhisik. Bombong kaworan bungah nampa dawuhe para pepunden, para minulya. Heeh. Nun inggih ingkang winengku kinurmatan Ibu Wali Kota ya dipethuk nggih Mas Gareng. Luar biasa. Ana tetembungan dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maksudnya apa? Mas Petro ngendika kaya ngono ayo no. Dengan agama hidup akan terarah. Menika wis sapa sing ora ngerti Mojokerto, ya. Menika nggih termasuk kota ingkang religius. Oh, warga masyarakate agamane kuat, agamane kenceng. Ngono ayo. Ya. Terus dengan ilmu hidup akan mudah. Nyambung pirembakan wonten ing Sisem Limbukan kala wau salah satu misi dari Ibu Wali Kota yaitu adalah pembangunan SDM utawa sumber daya manusia. Wah, luar biasa. Dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah, ya loh. Agama karo budaya mlaku bareng, aja nganti dibenturke, nanging kudu seiring sejalan. Ngono ayo. Luar biasa. Kaya mau sing diomongke, sing diaturke karo Mas Andi TV. Di tengah-tengah efisiensi anggaran program pemerintah pusat nanging pemerintah kota Pemkot Mojokerto masih standby, masih setia nggone nguri-nguri lan murid-murid budayane awake dhewe. Nah, pancen bener kaya mangkono. Mula wis ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun kang sarta terima kasih yang sangat banyak. Ayo dikendhone iki akeh, ya. Nawala-nawala sing durung dibaca. Ngono ayo. Iya waton ditandak gremet-gremet watone selamat sareh-sareh watone pikoleh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Hadi request lagu Katresnan Sejati ya. Lagu nika kula aturaken kagem sedulur FMA kalian sedaya fan Asta Brata matur nuwun saking kula Mas Suhardi Lingkong kagem Mas Akbar kang sarta semaku Asta Brata tansah pinaringan sehat lan tambah sukses selalu amin amin ya rabbal alamin. Nah, kita saka Pak Pras ya terus sing durung diaturne ana, ya. Mau nyuwun berajakan Banyuwangi sing nembang Mbak Probor ini karo nyuwun apa neh dua permintaane ya kuwi karo sesideman, ya. Sing nembang kudu Mbak Yovika. Wah. Ngarani saking Pak Pras niki wau kurang satu dereng kula pinangani sing lumantar WA. Heeh. Iya, sing lumantar WA. Pesan-pesan masuk durung kebaca, ya. Sapa-sapa bae? Sik. Ki derek Umar Mas Akbar salam budaya. Iki saking Mbah Wo Ketandran uga memonitor. Nah. Sik. Iki kagem Wilujeng Dalu Den Bagus. Nah, semangat. Sehat sukses selalu menawi dipun keparengaken nyuwun ninggal katresnan kagem sedaya pamirsa ingkang tenggane lumantar Asta Brata saking kula Bapak Lasiman wonten ing kabeh. Iya. Ini nek ora WA maca WA iki linu kabeh. Ora sida wayangan. Iya. Sisi depan diaturne. Ayo Pak yo. Ya, Mbak Yovika, Listia, Risma. Ya, anu, jumeneng. Selamat pagi Mbak Yovika, Listia, Risma. Nggih, sugeng enjing Mas Akbar. Dereng ngantuk to? Alhamdulillah belum. Bidal niki kalih sinten, Hara? Kalih Ibu. Ibu Mirsani. Nggih, Mirsani. Wah, ngaten iki nek jenengan main ngaten iki, Ibu ngaten iki sare napa?
Nggih, mboten no nirakati. Oh iya, sae nirakati anak. Iya. Di mana-mana selalu mengantar. Ya, Ibu. Niki ada permintaan lho, Mbak Yovika. Nggih, napa? Sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ayo dibawani riyen nggih. Ya. Nggih. Ngendoni swasana kang kenceng. Yo. Ayo. Ayo tak Jok. Niki mau ceritane ngarani ngoten to, Mas? Ngarani lho, wacane dhewe kok dikira aku. Lah ya ngarani enten duwite mboten? Iya ta. Oh, no lho iki lho. Dikira aku ngaku sih lho iki. Berarti enggak aku lho gue. Piye? Enggak aku. Ya wis ta. Apa to? Iki bagianmu dudu iki sih. Apa, Mas? Yo, bowo. Ya. Ya. Yo, dikawani sih. Di live streaming. Iya. Rasa getak-getak Boten iki semangat. Oh, ngoten. Jenengan yang meten iki semangat nggih, Mas. Semangat. Oh iya. Masa wis anu napa niku iki di live streaming, panjenengan mbok menawa salam sapa-sapa. Yo, sapa? Enak ya. Nggih, khususipun nggih sing mirsani dateng dalem menika penggemar berat asa beratan ngaturaken sugeng mirsani. Selamat pagi. Pak Lasiman Om nggih, Pak Lasiman selalu. Pak Lasiman iki kabeh melan. Ora umum. Lanjut ganti ki mau ganti. Suara kurang permana ning wases hang ngumrone artine apa? Kenapa niku Mas kula dereng kok mudeng? Wah, swara kurang permono iki berarti artine apa? Suarane ora patek, yes. Maya-maya lah. Nggih. Suarane ora patek apik. Ning wasis iki pinter.
Angungkrut ya apa? Napa niku? Merayu. Oh. Suarane ndak patek apik ning pinter ngerayu. Iya. Contohnya pripun niku? Lho, niku nyeritane sejarah ini. Nggih, maksudnya mosok mboten enten contone. Contone napa? Ngerayu. Maksudnya tiang setri tapi swantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Nah, tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Kathah to. Ning kula niku kok jare nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masak. Kondi ki mau. Mbak. Terus tresno. Ngrom marang Sing kemayu. Bendera. Iya. Terus Tias sulis pijer nyincangake halis ngincake alis iki piye, Mak? ngeten lho Mas. Oh iya. Nek ngincang ya alis, nek lembean iku apa? Lembean iku tangane, astane. Nek jangkah. Jangkah niku kakine. Oh iya. Apik injil. Gak wis. Terus yo tibake. Terus tresno sesideman. monitor lumantar channel YouTube wonten kula aturaken kagem Bunda Angel Even. Mereka stay wonten Hong Kong memonitor lumantar channel YouTube ngaturaken panuwun. Ayo, dilanjut. Mbak Yovira. Urip ana putra
Ya. Urip ana ingkang sampun menghaturkan mriki menika langgam sesideman karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Ngono ya, Lek. Ayo. Lumayan biasa. Saiki yen awake dhewe gagas Mas Garing Di Bagong. Piye, Bro? Saiki regenerasi seniman kuwi ora bakal kentekan dalang wis akeh regenerasine pengerawit semono uga sinden semono uga. Sing perlu dipikirkan jaman saiki ya kuwi piye regenerasi pecinta wayang kan sarta penganggap wayang iki. Oh, nah iya no. Jualange ukeh, pengerawite ukeh sindene bludak nek ora ana sing nanggap ya arep ngendi anggone. Oh ngono dadi wadah, ya to. Mula awake dhewe berkarya sak mampune sak daduke nalar sak kadaring lampah supaya piye bisa jadi narik kawigaten supaya para pecinta budaya iso karenane penggalih. Ayo mula aku suweneng para penggemar-penggemar kuwi solid ya malah iso jadi ngacarake utawa nanggap wayang dhewe kaya wingi Mbak Zahra sok FMA yo wayangan dhewe. Oh FMA yo yen ora kleru sasine April luar biasa ya ngatasé rampung seneng rampung penggemar ning uga ngenekake. Ayo luar biasa. Ayo lanjut. Mbak Aul yo rong nembang jen mau ya Mbak Aul seperti Mbak Aul suwi Mas Akbar. Wah, Padi kesini sama siapa? Sendiri. Iya, nguprus kuwi. Saestu sendiri tadi. Benane. Mau nek ndelok statuse Mbak Aul snap IG karo TikTok wis karo calone. Waduh. Ya kan ya mosok ya kalah karo sampean. Aku ora tau ngupload wong wedok. Mosok. Wah, aku niku ya mergane ora duwe niku. Upload. Aku yo ndelok statuse sampean wis duwe talent kuwi melu seneng. Kapan ya aku iso ngupload wong wedok? Kan yo ora duwe. Jenengan dereng gadah. Heeh. Tapi koyoke kok. Tapi yo pengen ngupload. Tapi koyoke kok nganune sapa? Rameane wis. Biasa. Ana apa? Teka-teki penuh dengan teka-teki. Teka-teki. Nebang. Nebang apa niki? Oh, anu ya, tinggal kapesan. Oh, siap. Permintaan, yo. Nggih. Iya. Monggo, HP kanca-kanca manut langsung seraginan oke, dilanggan dhisik ya oke. Ya, Ayo, monggo kanca-kanca, dadekke. Wah, sing jaipong. Luar biasa. Ketoke kok semangat sekali hari ini. Nek ning kene peraturannya ora entuk medun. Iya. Gak boleh. Ngombe banyu sing disumet iso murup. Ayo. Bensin.
Mia Mangesti ya. Wah, luar biasa tinggal atas Nanggala cara serakinan. Melu ngrungokne tabane kanca-kanca sak jejulek Jawa Timuran yo apik mung sore. Wah, paling apik. Kemo. Ayo. Kita asli ya, ayo. Ada sing ngomong rombongan dhewe sing ngendang apik ya. Iya. Dengan ukelele tentang ayo. Ayo. Sapa ki Seli. Marcelia. Gitu Marcelia ada bener ya. Ayo. Sebenarnya musik. Stop. Oh, ini. Diumpari berbokong gue dewe. Wah, aku pak jan gerakan tubuh sampean niku nganu Mbak, memikat Langge. para kaum Adam. Lah iki wau jareke manten model-model pun dibenakno. Sakniki kula luwih kalem lho, Mas. Weh, lah kok iso model-model niku piye kegedean apa piye? Nggih ancen niki wau polahe nganu. Gak. Sakniki pun dibenakno. Oh, pun dibenakno. Batase sakniki. Kegedean ngono apa piye maksud kuwi? Mboten niki kula diubetaken. Oh, dibenakno. Nggih. Makane mantu niki kula lek nembang. Nah, jakete kalem-kalem ngeten iki. Baru kan tidak keluar sini khasmu. Oh, ngoten. Mungkin ono sing ada sing guna sing jek kok mboten marang nek mboten Mbak Seli joget mboten musel. Apa ya kepengin jaget karo aku dek kene? Ya. Gak apa. Nah, Sing musik Mbak ben kanca-kanca lere. oh musik. Jono. Jadi niku aku kalau ningali komentar YouTube. Heeh. Wonten panimunan Suketeki. Oh gitu. Iya. Oh sama mana? Apik. Suketeki sing piye, Mas? Oh salah. Ora gelem mangan kabel. Wong lanang seneng karo lanang kaya sapa? Iya. Aku kok ngerti. Nganu Mas Jalan, kula mboten apa-apa niki menawarkan ke Mas Hendra, Mas Hendri, Mas Herman. Mas Heru nanti dibuat bom sama Mbak Pesek. Ora, aku kepengin joget karo Mas Herman sing bonang. Niku priyayi, aja kok joget. Oh, priyayi. Kasepuan. Sakjane Mas Herman. Aku kepengin karo sapa ya? Ayo. Tio niku suarane sae. Sing jaipo. Ayo. Aku kok penasaran. Jadi mau ngomong aku, Seli, bayang, nek joget, wah apik. Masuk. Ora. Ayo bagi pada suwi lho. Mbak E lo wis turu. Jare wedi di. Aku ora tau umur iki terus nggih beskap kok pas awak mesti kegedean. Gak tau tuh mana aku. Ya, selamat pagi Mas Tio. Selamat pagi, Dek. Ya sepurane lho ya, ora tak duitnya karo Beatrice sepurane. Tak ganti karo. Gak butuh. Ya biyen apa saiki. Iya, Mas. Anjane wong lanang iki koyo ngono. Biyen beli saiki tempe. Iya. Saiki wis susu kedelai. Suketeki sak bait. Ya, sak bait, Mbak Seli, sak bait maca oleh Presiden pidato maca. Aku sewengi kemenderut. Apa yang redek Mas? Menderut. Oh jadi gemak. Gak oleh. Balesen. Ayo jajal. Kamu. Ayo. Kena pidana KUHP. Ya. Emoh aja. Anu, Tapi dulu contekan. Apa? Kaki sik Mas Yo ben niku Mas Cus ben buka lirik. Ya Mas, lega buka. Pun Suketeki. Cek suara dhisik Mas. Ya.
Matuk aku kok. Piye ngibotane Mas Rio piye ngibotane Mas? Bagus, bagus. Kan iso ngibot kok dadi tak kon nilai pengibot. Mainnya requestin nak kunci apa Mas? Kunci apa? Mainnya apa? Korte apa? Apa Mas yo? Apa nek ngene iki gak roh. Lah wis diringi lah iki. Ya. Yo, sudah pergi ya, berdua ya. Oke. Ya, coba kaya ngopo sih mesra ora apa-apa gandengan tangan ra masalah. Enggak gelem Mas Tio lo karo aku. Profesional. Nek matane ning isor. Kaya jijik lo karo aku Mas. Enggak, aku tak benake kok ngene kok Mas. Enggak ya. Terus saiki to. Kok Ya. Ayo. Hey! Yo. Asik. Astaga. Suka kok. Sing mesra apa Mas? Aku tak senang dimompo timbang orang hati.
Eli, Mas. Sami-sami Om. Jangan kemeringat loh Mas Tio iki. Lagi kemeringat ya Mas. Oh itu isu mau. Ya, Mbak Pesek. Sepati Mbak Pesek. Ya, sepati Mbak Pesek. Iya, sepati. Terontak. Oh, iya. Selamat pagi Mbak Sri. Nggih, selamat pagi. Ngomong pas kayak gitu sih Sri teko aku. Bare jam berapa Mas? Lha kulino ngetutne dalang bulan bare jam 3. Lah aku biasanya ora jam 3 to bareku. Sri. Setengah papat sok jam 4. Ya ngajak setengah jam. Ya aku ki kon gelis bar kok moh mesti. Kan aku ya berarti. Iya, dari segi apapun ya. Katresnan sejati. Perlu dhewe to Mas Herman. Iya. Kandhen ya. Dongongi kok. Iya. Ayo Mas Heru. Iya. Luar biasa. Semangat ya Tasah ya. Dongongi kok. Sesuk je bacot deh. Iya. Bacutan ya. Selamat pagi. Selamat pagi Mas Heru. Iya. Selamat pagi Mas Akbar. Aku anu ya. Sowil Mas aku. Mas Heru ndak takon nyanyi ya. Boleh balik kok Mas. Betul mesti beberapa pementasan ini kok mboten nyanyi gitu. Jane malah suka saya. Iya. Senang makan kancane. Makan karis. Ini gamelan ikut ya. Katresnan sejati ya. Mangga ayo digobong, ayo. Melok. Guys singgungnya, yuk. Tuh Pak Tanah besok nih. Astabrata. Suka. Ada Mbak Sri. Ada Mas Heru. Yo. Hey, asik. Awalnya dhewe kalem Mas Sri. Iya Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah bengi nambah ikat kasing ati iki padaku jatine ngendi duh wong ayu sing tak anti-anti Astabrata. suka Bagus aja sira terasa. Aku takon yen
Ribet telo sing tekidang waton rata sing baku nuntuke lakon Mas Garek ngono ayo. Ditatong. Iya Mas Fitra, wis cukup tekan sepene anggone suka parisuka, ditutuke lakone Pandhawa Sungkur. Ayo tak garek Mas Fitra, ayo.